Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku yang hebat. Apa kabar hari ini? Tentunya semuanya sehat bukan? Alhamdulillah. Anak-anak yang saya banggakan, untuk hari ini Ibu akan memperkenalkan diri Ibu karena anak-anak kelas 7 belum kenal sama Ibu. Ibu akan mengajar bidang studi bahasa Jawa. Nama Ibu Jumiatun, bisa dipanggil Ibu Jum. Baiklah anak-anak, begitulah tadi perkenalan singkat dari Ibu Jum. Saya akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teks tanggapan deskriptif mujudake teks kang isi gambaran babagan sawijine panggonan, suasana, sikap pawongan utawa wangun fisik, barang urip lan barang mati. Teks tanggapan deskriptif iki sejatine asring ditindakake sajrone panguripan sadina-dina. Babagan iki kaya-kaya ana pawongan kang takon ing endi omahe si Suta apa si Naya. Mula sing ditakokake bakal mangsuli ngener kiwa omah kang dipager warna ireng, cat omahe kuning, ing sandinge ana parkiran mobil lan ing plataran omahe ana wit poh kang rembuyung godhonge lan sapiturute. Wangsulan saka pitakon iki mujudake teks tanggapan deskriptif krana nggambarake panggonan lan suasana sawijine bangunan omah. Ana tuladha liya kang terkadang ora disadari, kayata kedadean ing sekolahan ana tamu takon ngenani salah suwijine guru kang pawongan kasebut durung nate ketemu babar pisan. Banjur ngomong apa bisa ketemu kelawan Ibu Suta apa Ibu Naya. Mula sing ditakoni bakal mangsuli Ibu Suta akulit putih, ramping, janggute ana andeng-andenge lan sapiturute. Wangsulan kasebut mujudake teks tanggapan deskriptif krana nggambarake kahanan fisik pawongan kang ditakokake. Siji, teks deskriptif spesial. Teks deskriptif spesial mujudake lumakune sawijine prastawa. Prastawa iku peristiwa. Teks iki kang nglukisake ruang utawa panggonan. Sing keloro, teks deskriptif objektif, yaiku teks kang nggambarake sawijine babagan utawa pawongan kanthi ndungkapake identitase. Sing ketelu, teks deskriptif subjektif, yaiku mujudake teks deskriptif kang nggambarake objek
kaya tafsiran utawa kesan pangrasane penulis utawa tafsiran penulis. Coba pitakon-pitakon iki rampungna, banjur ditulis ana ing kertas terus dikirim ana ing WA Ibu. Dah, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.